Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe dong apa kowe iki? Kowe dong apa kowe? Ya toh ora. Oh, toh lho aku sarono. Lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dijone. Lah, iki kepiye? Iya saya ngedram kepiye kurang briefing apa saya ngedram ki? Ya. Alhamdulillah puji syukur ngonjo kersane Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana Dusun Gejayan. Kelurahan ngendi kelurahane? Condong Catur. Banjur terus iki ujupe barang. Ujupe apa, Mak? Ujupe iki apa jenengane? Merti Dusun. Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun. Iya kaya ngono kuwi, Nok. Iya. Coba dijelaske. Waduh. Kon jelaske iki. Iya. Oh, padake cah bodoh. Piye to? Tujuane Merti Dusun yaiku mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis diparingi rezeki lan keselamatan. Iya, banjur nglestarekake budaya lan tradisi leluhur lan nguatake tali kekeluargaan. Ngomongin kekeluargaan wae angel ran jamak. Apa aku ketularan sing mayang mawan apa ya? Ya ora, Pak. Heeh, iki tak teruske sik. Iya.
lan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kayata apa kayata upacara adat donga lan gotong royong kanggo nuwuhake masyarakat sing rukun lan sejahtera. Iya mak banjur apa ayo teruske wong naskahe isih akeh. Oh iya ding. Terus tujuan utama iki tujuan utama nduk. Iya tujuan utama merti dusun ungkapan syukur masyarakat ngaturaken puja puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwaos awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahan ing bumi kadosa rejeki keselamatan lan katentreman. Iya sabanjure pelestarian budaya tradisi iki duweni ancas kanggo nglestarekake nilai-nilai kearifan lokal lan warisan budaya leluhur sing wis diwariske turun temurun. Iya mak sabanjure ana meneh isih ana meneh apa mak nguatake kebersamaan kuwi kepiye ngene ya nguatake kebersamaan kuwi kaya merti dusun iki minangka ajang silaturahmi lan ngumpulake warga. Nah nguatake rasa kekeluargaan kebersamaan kerukunan dan semangat gotong royong ing urip bermasyarakat. Iya terus sak banjure apa meneh wis ya meng kuwi terus saiki pandonga lan panyuwunan kanggo keselamatan. Iya saliyane wujud rasa syukur warga desa iki uga minangka pandonga lan panyuwunan supaya warga desa diparingi keselamatan diparingi ketentreman saka kabeh ancaman lan bencana. Iya ngono kuwi mak. Amin. Iya aku lali amin. Terus apa meneh pembangunan ekonomi lokal. Aku tekan pembangunan ekonomi lokal wis ora apa-apa. Pembangunan ekonomi lokal kadangkala bagian desa uga mbuka kesempatan kanggo bakul lokal kanggo adol panganan, omben-omben lan kerajinan saengga bisa nguntungake ekonomi lokal. Ngono ya mak. Iya lho ngono ya mak. Kok nganti kleru aku nganti tak sauri dhewe. Iya sabanjure iki apa jenengane awak dhewe iki bengi iki ana sing spesial kepiye spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu tak kira ki sing spesial martabak mak utuh nek martabak wis mau sore martabak we aku sing bayar ning angkringan mau sing bayar ya aku etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah jan le telepon gimik halo kepiye iki nang kene ngono kuwi terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone lah ketok banget to nek arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi sing demung loro kae sing keplok-keplok kae pelaku utama kae gaweane wis ngajarake sing ora apik ngajarake sing ora patut dicontoh ngono ayo ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe arep diajari sing elek ketok iyan. Iya yo ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe mak. Ngono kuwi soalnya aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau iki rong lumpukke bahan ki iso jedot munggah sirahe. Iya karo dilumpukke alon-alon aku karo dinggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh iya padhake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae gleleng terus aku ya muni iki tek aku do tek amu aku ya omong ngono kuwi padhake kok arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane iki. Iya ayo gek diunggahke. Heeh ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune iki jam pira to jane iki? Walibuan jam 10 ki gak santai. Ha iya
Isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene ban jenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Lah wow kena dugi mriki kan Iya, kita Ding, vote bareng. bar to Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya, nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Kita bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik. Oh iya, Mas Gading. Ndi mau amplope? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Ngaten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik mos Dik Lintang ngaten. Oh, iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne kok ora dicolne kepiye ta iki? Loh, Elah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Elah, iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya to ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah, aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku wedang-wedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik dibaca? Manut mawon. Niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drekan. Pripun Ini apa to, Pak? mboten No, Oh, diwaca bareng nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ora iso ngono lho ya. Lah mulane iki tak pasrahke jenengan. Lu kita. Nggih, pokoknya mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya.
Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu nopo niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi ngano bebungah, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, kandel lho Mas niku Gading. dicek riyen. Bukain dong, Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo ning buka. Apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang. Wah. Merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sanget. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa nggih. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih no. Apa sama Mas Gading aja? Waduh, Lestari. Lestari Ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya Nggih. yang duet-duet dulu apa Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Nano, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku Kok masa muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Heeh. Iri Wah. sama kita ya. Mm-mm. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas ya. Nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan riyen? Jenengan remian mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Oh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sanget. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ini. Walah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Or. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Oh Wah, malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem Skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lelat-lelat iki ya ngaten iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anune cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Loh, sinten? Kula napa? Wah, tasih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih Oh, nyetu jane lah, iki. aku tuh pas ngenteni Kaya ora aku. kompak ngono. Heeh. Yo. Apa kamu mau tak Apa
pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya. iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Gading Iya ini. ya. Ini kalau habis Besok dipijetin. Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Lo ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek kembrobyos kan mau aku ki wisan ki. Kok dadi kembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Nah. Sopo Kamu kok grogi to Mas dari Kula tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik bengok-bengok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Among ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa gegara. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dewi. Ngono kuwi. Nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai VC? rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? VCS ki apa? Lah, Enak kuwi ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Ya apa kok, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya. langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Duh, salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Nah, Heeh. nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi ra sido apa wong kleru kok.
Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus menurutku. Iya, aku Sempurna. menek wit kambil wae apik kok. Oh, kok kambil ngono. Tan kena ati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas. Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Ya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Wah, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan. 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 Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, Amin. tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas ya. Oh, nggih. Oh ya. Piye yo aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatane kelakon seprene anggar-anggar gandra pepindane malah banget tresna Pondok tuturupa mongatine hati tetaline Copelan gedeni gede subradini waranganti dadak dadi Yuk. Aduh, tiba apa ku? wengi dadi ati wong prasaja luhur bebodeni mati mamang putra
Gimana Mas Ya Gading? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahan. capek banget. Jenengan capek mboten banget. mau mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe dong apa kowe iki? Kowe dong apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahir kepedene sadaka mati momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko, Nggih. saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tiwul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Nerek Mangayu Bagyo merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengglengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Linmas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oh, nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak Apa wis kok. jajal? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang, lah piye Iya. toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya.